Hei, iki maksudnya apa iki? Duit iki, Pak. Gawe apa iki? Yang menjenengan to. Emangnya aku pawang hujan receh. Oh ya wis ora sidot to. Iya, aku mau lumayan. Wah, mau lumayan yo 100.000 yo. So ge tuku anak-anakan mau. Mambengi nyong kemari ya kayak bisa ngajak balapan kayak mau sore kayak gini be mangkat apa? Ya mangkat gas lah. Wih kayak pada mendung kayak Yang duwe solusi, Bro. Yang duwe kayak batir kan. Pawang udan carane lah. ya telepon. Telepon ah. Iya. Bisa. Sikit mau urung dan kayak ke baju lah. Halo. Ya. Bisa ora? Ya, kok sore. Ih, temen-temen. Aku ya. Halo, Assalamualaikum. Woi. Baik. Bro, ki wong wis teka. Halo, Bro. Ya, kene jauh sih. Oke. Jauh. Aduh. Tapi priwe. Ya. Ya kan kancaku ngasuk arep balapan. Mengko sore, ora sidang, mengko sore. Mau sore. Iya. Berarti mau sore harus kita Iki mengko ki. bisa dibantu apa ora ki? Kancaku. Oh, ben ora udan ya? Iya, ki kok mendung ki. Bisa kan, bisa. Ngono mah gampang. Tapi yo iku ono syaraté. Syaratnya apa? Apa kuwi? Yo biasane sih nganu yo, kan iki pawang hujan kan dadi kerjaanku. Biasane iki sedina iki 5 juta. 5 juta. Iya, kan kene pawang hujan ora receh. Priwe? Ya. Nah, Bisa memang- diatur, bisa diatur. Kelarangan lah. Nego iso ora? Lah kono isone piro? 7,5. 7,5 iki 7,5 iki opo? 7,5 juta. 7,5 yuto, 7,5 yuto kuwi gawe 2 jam ya. Yo, iso ora apa-apa. Tapi iso ilang, iso. Bisa, aku iso komunikasi karo awan, karo langit iso komunikasi. Yo. Ya, sesuk aku yo meh nyingkirke awan ning F1. Ngono. Bisa lah, gampang kuwi gampang. Yo wis. Deal. Wis. Mana yo? Dila mengko sore ya. Yo. Sip. Mangkat. Ya. Sip. Lagi balapan apa lagi nyari? Bang jendela wawa, sapa wani ngentut ditembak raja tuwa. Tuwa kaji bengi buka roti. Roti gandos sing ngentut. Hei, iki maksudnya apa iki? Duit iki, Pak. Gawe apa iki? Yang menjenengan to. Emangnya aku pawang hujan receh. Oh ya wis ora sidot to. Iya, aku mau lumayan.
Wah, mau lumayan yo 100.000 yo. So ge tuku anak-anakan mau. Susah.